Yes. Ini ngopo ngalamun Weh, terus. oh Didit? Kok ono mau dilek-dilek kondo. Wis lantar kene. Nganggur, Dit. Pengen main bisnis karo aku. Bisnis apa kuwi? Kowe anu ini ini buka warung Buka warung. Iya, tapi aku orang muda. ora sama modal kok saka aku gampang. Tenang iki. Tenang. Wah, terbaik gue, Dit. Pancen. Kan iki apa sih ya? Rombulannya kurang. Dubet apa saiki ya. Yo, Lumayan iya menjanjikan tenan. jam piro? Ane wes dioleh cukup wae. Dhewe ki buka. Warung apa kuwi? Yo wes pokoke ki rahasia. Yo, deal iki. Deal ya. Yo, Tak beli sih yo. yo, yo. Terima kasih yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. A few moments later. Siapa? Kecil teleponnya. Halo. Yo, Dit. Oke, siap, Bro. Siap. Tak tunggu gun biasa nih. Wis ready aku iki, tak jemput iki. Ya, ya. Oke, tak parani. Siap, Bro. Belum mak wale kok anak mangkat. Ali aku mungkin. Gimana sih? Ora usah. Pakai duduk aja. Oke. Sukses teman gue ya. Kok buka yang ini, Dit? Iya. Yo karo bener. Apa iki? Terus siap. Lho kok kucine kaya ngono, Dit? Ngene. Apa? Iki apa? Iki apa? Iki maling iki, Dit. Iya, Bret. Ono wong lucu di dalan. Ngendi? Ono. Ayo. Ayo didik bareng-bareng yuk. Mantap. Ayo saiki. Ayo. Tuh. Sing ndi, Bret? Kae lho, sing wong wis terang coba nih. Iya iki wonge mau. Udu aku, Mas. Udu aku. Macam kowe. Wis, iki wis aku perang kowe. Ampun, Mas. Aku dijak koncoku, Mas.
Kowe iki maling rato-rato iki sesuk iki targetku suwedak ambiar. Ampun mas, hidup kan. Ampun, gara 2.000 mas. Wah ini. Aku gitu bro. 500.000. Wah, Sok iki. Ini wong bakal sih iki. makan yuk. Makan. Eh.